Iki kok aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Sampeyan niku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono, pono kawan. Aduh, pukulan. Tenon ning base baka pusana maneka warna peteng opiono miyang pandra sarwarokmo banyo kang su merat kenyaring tejo leliwa sisiring tadet pun wimbo kekondam re Thank you.
maruto maruto mando sunyo ruri ora mangreh ing ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Kolotido Tidum tandaning tutuk mati sila berdobo, sumalu gimbal, sumorante, sumorante, hawelo, hawelo. Iki ora pangling kaya ora wiyadi Patih Haryo Sengkuni. Ana ing pertapan Sukalima di Janur Gunung Kadingaren, Adipati kersa rawuh ana ing Sukalima. Padha Kandirharjo sak tindak Adipati Haryo Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima kene di Adipati Haryo Sengkuni. Iya iya Kakang Durna. Tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Sukalima niring sambikala. Aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning Kakang Prembaning Sukalima. Oh iya iya tak tampa Dik Patih tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Iya tak gegem dadiake jimat. Sapa ingkang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan Sukalima? Aku mung ijen wandene ing kemareng nderekake ya ming anak-anakku para sata Kurawa. Lho, la kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukalima jere kene kuwi papan pasinaoning para Kurawa. Kene kuwi papan pamulanganing para sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing plataran pertapaning Sukalima? Mengko dak malah ngewu-ewu nggon-nggonku bakal rembugan karo Kakang Penemban Durna. Mergo sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para sata Kurawa. Watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga. Monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama, padha ninggal unggah ungguh. Mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukalima.
mula ora ana ing kendhak keparengake ndereke sowan ana ing petrabakan pertapan kene Kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga. Malah iso manteng gone awake dhewe mengko bisa rembugan. Jumbo kalau ana apa ing bakal mbok aturake marang ngres. Ana ing ngresaku Dipati. Iya, Kakang Premban Duno. Nuwun sewu, Rekina Mati. Ing abdi pun asa tama keparang kula ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandam padha paduka. Gusti kula ing kepatihan kloso jener. Iya ya satama. Siratur bekti kelawan aku wis ndak tampa liwat pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripit. Dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kloso jener amawakono kabagyan ing gesang kula. Gusti Patih Haryo Sengkuni. Sawise santata nggone Dik Patih rawuh ana ing percabakan pertapan kene. Aso ingkang dadi napas katon wis asat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuh wonten ing pertapan Soko Lima kene apa pancen saka kersane Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake sirus pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan ki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Loh. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Soko Lima. Apa aku nandang keluputan tumrap negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina dosa apa ing bakal tak sandang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina. Aja kaduk ati kajron penampa. Iya dene praptaku ning Soko Lima kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Premban Durna. Kuwi bakal wis babar pisan ora-ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Premban Durna. Kuwi ya ora. Lho, la wigatine apa? Ana sewiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Premban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana ing negara Ngastina. Jer aku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh ing anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Haryo Sengkuni ingkang royo-royo rawuh ana ing Soko Lima kok beda ana adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kakang dadi wigatiku. Diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dipati rada maju kene. Aja nganti duna dungkat gonku bakal nampa. Pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni di Adi Sungkeni ing Plasa Jenar. Hendrah ingkang puswitorum. Kasiliring samirana memre. Sekar gadung kong ngas tanda renaning driya ngene ya Kakang. Prataku ning Soko Lima iki nyambung ngendikane anak Prabu Ngastina. Kakang Premban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ana ing marapatan negara Ngastina.
sing dirembuk ora ana ile kejaba mung matine para Pandhawa. Lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindroning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam Padang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Pramban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Pramban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Pramban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan yang didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Pramban Durna wis paring dawuh mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Pramban Durna cukup paring pangandikan wae. Mergo aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumareng atase guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Pramban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti klepetan dedusan mergo saka anggone Kakang Pramban Durna bakal maring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan nang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Pramban Durna paring dawuh lawan aku. Mengko yen wis cetha dawuh Kakang Pramban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaring anak Prabu Ngastina kok Kakang Pramban Durna. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene iki ya Dipati. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Loh, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu njegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah, kula saguh. Waten menika ingkang dawuh ya menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan menika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap ati ning Begawan Durna. Mak iku mergo saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingin dadi kewajibaning Begawan Durna. Hose ta kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dosoke guru menika iso digugulan ditiru. Sawene ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing kuwi gati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murite dhewe nika piye to Dik Pati? Kula le arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika ya Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan ngendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula mung ngomong ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak. Ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Pati. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana kit biyen dening sampeyan wonten ing alam Padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput Padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak rembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Niki mboten rampung dienggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngonten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Pati? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Pramban Durna le Meru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Nek kula ngandhake kringyaning Pandhawa nika, nun sewu lho, Di. Amit-amit lho.
Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Mendo niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentolo ngandhakake kringgining para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringgining Pandhawa niku teng pundi? Ning nek sampeyan mboten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bari teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Lole meneh. Astaga swala. Nah, mbok ganti. Sila berdoba swalu dimbol sumeranti hawela. Nah, bangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi sudok gunting tatu loro. Cetha. Nek diingkupke ya mung siji tatune. Oh iya, nggih nggih Depati ya. Pun kula lakoni. Kula rumangsa iso mukti ngawi banya Krawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babakan derajat pangkat bondo donya saka 5 ora kurang. Niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kaliyan kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangandikake. Kringgiane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar? Nek miturut kula, kringgiane Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten Dek Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana, dijukuk saka pundi mawon? Cepi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ana ing alam padhang menika dharmaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung gedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandhang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan. Monggo tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandhange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandhange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tate dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna kan para Pandhawa merga Pandhawa menika tabri wirid. Tabri sinau tabri manembah babakan ulah kapitadosan tapi kapercayan. Nggih. Nek wong karang pradesan menika tresna karo para Pandhawa. Menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong karang pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan. Sami kepotangan budi kan para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi to, Bi? Manggagas. Nuwun sewu lho, Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jongko, alane wong apik niku nuwun sewu, mesti dikabarake karo sing bakal dijongko apa patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jongko patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa, merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa, ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan, wekasan Pandhawa wis toto-toto, samapta ganti sawe gawe diri. Gawe tameng-meng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten. Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono arep mateni Pandhawa kok arep mateni Pandhawa. Aku nangan. Nek kira-kira gawe tumindak Allah menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijongko karo sing ajeng di krenah sintrakane niku mboten sadya omong karo wong kono-kono. Ning mboten wong kulawan niku watake umuk. Kurawan niku watake sombong, kurawan niku anake sesongaran. Nek arep duwe gawe, arep jongko gegayuhan, mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkiye, sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringkiye wonten pundi? Mboten wonten kringkiyane Puntadewa. Mergo Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Mergo tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngeten?
Sapa sing ora kepot tangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu, klebu sawijining ratu sing disebut Getihe Putih, merga saka sucine lahir lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu, nadyan derajat pangkat kanalindran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate. Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti di senggol kali Puntadewa. Wah, nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengguri sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane sepisan. Cilik. Nggih. Mengko yo sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara yo ora duwe kelingan. Werkudara yo ora duwe kriyan. Niku arep wong agal, gro-gro ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso ngaungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya, iya, iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan ngawruh panunggal, sastra cetha paripurnaning wangsit. Sastra jendra pangruwating diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe-gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning kok iki nyebutake atine ngrawit ngungkuli jejarote ngasem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ing gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 iku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka, Janaka saya meneh nika lalang ing jagat lancuring bawana. Limatene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni, ajeng mangobong. Dewane geni niku mara tuane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemlungke segara, dewane segara niku mara tuane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendhem, dewane bumi mara tuane Janaka. Mudhar ora kowe. Susah to pikiran sampe? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipati, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngumpuli kekuatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angkaning Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Mereka angel di jongkok keringkiani pun nonton Dorowati. Mereka lantip panggraikannya. Penjenengan iso weruh lelakon sing dhewe ora ngerti. Penjenengan iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Penjenengan ajeng jongkok mati ning nonton Dorowati. Wis perso dhisik. Loh, sengkuni kok kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel di jongkok kok Dewate. Sulit, sulit. Sulit niku. Asu jengkelit. Angel, angel. Nggih. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati Senar, Semar. Semar. Kula kok ketontok paduka walu pidhato nggih mling-samling sih kula. Sumambrah. Sumambrah. Wong pidhato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep midhajate ngaceplek wong loro saudut telu saurupan. Mung wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuatane ngedapi-dapi mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon? Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Sintina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokake urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasembatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, mula nek arep pengen mateni Pandhawa niku nuwun sewu kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna niku bakale dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku, nyingkirke niku dipateni. Mateh kok lambat banget iki. Oh, dipateni. Nggih, nggih. Mang ngomong, golek saklare ngono mang ngomong nggih, Pak. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kali Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang dipercaya. Ning nek Semar karo Kresna menika tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange gone nyawang gelar jagat SMR ing bulan. Wah, tau
Karunono Windanana. Nek dadi jangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuan tuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Dipati Sengkuni. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngraket nawang sesangka. Trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kudu-kudu rek kiri kiri pro nang kono magawe gelar Om. Didhemat yaning srabahan pertapaning saka lima. Nalika semanten samya kendel sangya para santri manguyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengsaning sang Begawan Durna. Awit kabar balan pangetikaning sang paning pinandita ing saka lima dah nyiwang Durna. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarwan ganten wardu jarwa kerca nang durung abang itu durung manding dasare pertolo. Kasaru geger jabaning ning pertapan samya alok yen pertapan saka lima ana daya. Nenggih panakawaning Pandhawa ora giling ora Semar Badrana iki ora Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha sata Mataraman. Mendalon tata trap silanira. Cuma kena stani rokale Astani rokale Pisan Yang nganti koma kawio pronto Andika magawe obronto Kendhas walu gembol manyar-manyar duneng dumpul wana dadi alas Sarasati wana. Dek Pati, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana santri-trik ingkang sowan. Lah iki ora mangling rak Bagong to Dipati? Wela dalah. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan neng saka lima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong aja takon dosa bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu gilani lho ya kan mula tak gawe ati-ati ya Di iya sing ati-ati wigatine apa gek timbalana kek kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi oh mana kaman Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing saka lima janur gunung ngadi ngaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing saka lima, Bagong. Kowe padha raja sak praptamu. Pono kawan. Pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampan ana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh, Dipati, sajake rada lerem matine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha arejo sak praptamu. Pati sesuki. Lah, ra tenan. Sengkune, lali e. Sengkune.
winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjur kinopate. Iya iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Bagong Padarjo sapraptamu Ndara Satama. Iya wilujeng Ndara bekti kula konjur. Iya pangestuku tampanana. Nggih Kang Ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen e. Tau tak nggo balapan jaran e. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Soka 5, mula kowe kudu nganggo tata krama. Mengkaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa soko wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sewana ning pertampan Soka 5 lah kok dadi mengijen tanpa luang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolane ati kula. Loh, lah kok dadak sowan menyang Soka 5? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertampan Soka 5. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru, maha guru. Ingkang saestu lan antep panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula, Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun Ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa. Panjenengan kula wentah dados siswa Soka 5 saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awit panggulawenthah sampeyan. Iya, iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan. Banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci. Niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan, kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiyu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kali dawuh Begawan Durna wekasan ketemu kali Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Pati mangrukokke niku bakal iso njunjuk derajat kula. Mengger yen to. Mengger yen ampun bombong atine sik, kene neruske ature kene neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika Penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika sakmenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsung puyang gundel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Nang ora, saya suwe ra saya ora cetha to. Gosip Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentraman lan ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa, ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten ming agalan tok, tegese ora ming kekuatan lahir tok.
ning muga kekuatan batin. Nah, mulai saking menika dinten menika menemban keparang boten keparang kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula. Lho, menapa kekuatan batin iki kedah kula upaya wonten pundi papanipun? Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula mujo atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara mantur sembah nuwun. Piye Kang? Oh, mangkriyen dipati mangkriyen. Niki wonten srana ning sampeyan mang meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Eh musuh itu karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi pasek-seksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten kan biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih, apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin gonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Nika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wending kok. Wong mung seprapat-seprapat. Kaya iso ora apa-apa tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten-dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya sing ngene kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tupi dae eleke kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan karang kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning setyamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh, Begawan Abiyasa. Kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mek bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa, waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ning panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih. Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ini saben wong ora duweni, ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi papane ana ing Gunung Candra Geni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candra Geni, iso nggayuh kayu kastuba mulya. Oh, apa yang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunan ning desamu bakal ngledo ngrembaka para kawan Bagong. Kagiyat risang kapirangu.
Brinanggul kinembit kembit. Dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati, ya si tukang nganasing tias, ya si tukang kutu kering ing Candrageni ini pun di Gunung Candrageni ku sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana tik Brasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplung jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara. Orang-orang jamaah lu meraih wong kang podo ngias karo pengendikaning Bagawan Durna wong kan wong kang ora podo percaya karo Bagawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra nanging ngelmu kowe papane menyang ngendi papan wae waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu kowe entuk ingkang dok jongko kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh wong nggih nggih wis tak anggen dawuh nek wis mantep ya mantep yen iya yen ora ya ora yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wonten. Nek ming nyemplung kawah we wonten, wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doya-oya dep kolektore kok. Lha wong kula nyemplung nang ing kawah we malah entuk ya klakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mangkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nuwun nggih, ngestaken dawuh. Nuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong iso ora dadi ngapa. Ana kiyana mate kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kalau sak laku jantramu. Moga-moga kesempatan penjangkamu nyuwun pamit tambahin pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokan bako. Panalingane loro majaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aning perang Bratayuda Kakang Mremban Durna disuwitani abdi wae sampeyan diparing ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mremban Durna niku lahir gedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangkir pinta Dipati, mangkir miyin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dipun kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula ora pun jawil karo sampeyan to di pangmeneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar niku pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong.
Dadi nek Bagong niku mengke tekan ning Pati, Semare mesti uga bakal nlongso atine. Gedhe-gedhe nek bakal tekan ning Pati, Dipati. Bali nek ponokawane dan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin. Barang ilang weh, Kakung iki pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Dipati pripun Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip mesti bakal tekan ing Pati nggih kula ngaturake panuwun lah kejaba saka niku gandheng kula wis menehi dalan mula sampeyan ya kudu makarya makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Prembaduna Kurawa mangketapke Bagong dilimpe ning dalan pateni teng dalan upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekan ing Pati. Ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipatenipun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngantos-antos di ngantos-antos. Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadahi tumindhaing kados mekaten mriku. Wis ketamah ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane, moko jancane gesek karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Ngger Satama. Beri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Beri ngestaken dawuh. Bubarno para cantrik mangi dijangkan ke podo mangarsomo. Pon bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Beri ngestakan dawuh bapa penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Ngger anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang pinandito arsa kundur kedhaton jeluk saking dampar kencana kinampi gambaran gading. Kadiraken sanggyaning perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil pacaraning keprabon. Gawis tinggal saking mandura tindaknya Srinarata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga.
kalian putra lamun gawakasan nyeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Petroy. Ngopo kowe ngadangi lekku mlaku truk, Gong? Kowe tak takoni kowe jujur. Jari ini bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Gong, piye? Okeh guru, kae pendhita sing apik sing ampuh, ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Swa Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nusul karo kowe, kowe kon bali ning Karang Kadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Tru, ngopo? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku suwen ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa. Yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu kastuba mulya kuwi wis tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penembahan Durna, nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, wah. Aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Ora to le. Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas. Geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Tru, mbok ora sok disi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kelingan ra? Jaman Darawerku Dara golek banyu suci Perwitasari. Kon nyemplung segara, aku terinspirasi saka Darawerku Dara. Darawerku Dara nekat nyemplung-mplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah, kowe modar. Ora. Kok iso-iso omong nek ora? Werku Dara wae ora mati kok. Darawerku Dara beda karo kowe, Nyok. Suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta wae ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis nek ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku durung ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung golek iskon dhuwur munggah Gunung Candrageni yo kena. Ning digolek iskon dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adil lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petro. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang iki wis nekat. Ora ora sa dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, saling perkara karo aku ana kakang adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih lah ora mulih ya wis aku ning ngemoh tae wangi terus gah gong gong Melayu-melayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemikan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan jupuk-puo tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong
yen Bagong kena tombak mutekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mula coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib unjuk atungsanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok, Lih. Ndak ketara, ndak ketara. Kilat kesit pintu tadit lampeng usung soko yang dilepon pasakan dening Sangkarta Marmo mawi doyo kemandin milo pelajari datan kasat nitro ilulah Bagong datan Prayitno kenging dadane naliko semanten konta kaprapal kendang kaprak sundang buh tibani wonten pun di papan dunungi kagiat lurah Petro kantong bolong ini menurupi kawantrani pun ngerai lurah Bagong bokonge telas-telas. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesanja kaya apa? Sing, sing, sing,
wonten lengkeing Gunung Candra geni. Wonten samaning yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana, mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Dedya Kala Harga Yaksa. Sawetawis tinanggena jagi wonten ing wana lengkeing Gunung Candra geni. Sawetawis Sanggar Goyakso wis sawetawis wekdal dadatan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkeing Gunung Candra geni. Kula katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan. Krana wis sawetawis candra dadatan nedha sato kewan piwak angunjuk toyaning sendhak. Krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhang dadya bingung-bingungan ing cipta Sang Arga Yaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugi-mugi pikantuk penanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkeing Arga Candra geni dadya kumangkon jroning pangandika Sang Yaksindra ing dereng kababaring lisan. Satrageng ulun sumembah ing
Om Dedyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Nganti persasat kaya wis ora kuwag kanggonku jumangkahake suku ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumbet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetes sing banyu dan ora teko mulo sendang-sendang padha asak. Pendak esuk nggonku golek tetes sing banyu mbun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ladalah. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teko panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pecah wonten ing madyaning wana. Menawi jangan dika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon. Tartemtu badhe paring tedha dhateng abdi pun Arga Yaksa ing kemapan wonten Lengkaing Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpa antara. Prapteng sukuning Arga Ram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudha raos madaning telenging wana ingkang kethap-kethap saking Dirgantara. Nengge kontaling kilo ora bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata kula dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiyat kadrakasan yang Sedigya Arga Yaksa wau. Pirangu pinangkul kinempet kempet dosa ngregnaning bawana. Dosa ngregnaning bawana ya si tukang walang ati. Ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudo rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Mara bareng tak waspadake. Lah dalah sajake wis tekaning mati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku nggone wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandheng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Arga Yaksa mula tumungkul apa-apa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana lumputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Arga Yaksa dina iki ha. Oh,
tak pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangis. Tangisi kayak gini kok. Aku kok ora krasa kok kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pepet raing Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo, gendruwo dengkulmu mlocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu. Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Jaga Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udun, Ding. Sapa? Jaga. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Jaga Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing anu Jaga Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Hose. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kan golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candra Geni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersane Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Heeh, syaraté ana. Syaraté apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candra Geni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku kowe munggah Gunung Candra Geni, yen kowe kalah karo aku kowe dadi panganganku tak leboke ning wadukku. Waduk. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedhabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngeleh, ning asli kowe ngeleh. Iya. Wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Ning mbane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya. Ya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa. Sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho. Ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak mangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku sing tok kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe najan lagi lahi tepung. Wah.
wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becek kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapan kok. Ngendi sikik ning kudu tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempuke. Nek arep mbok ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Menak kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku pok kene, kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki mpok malah nyo. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan uang kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan. Ikhlas mapano. Wah, untal malang dening karo yangsa. Wis, wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae ya. Mauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis sisen. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu an kaya aksa ora apa-apa. Aku yakin nek kelas. Kok meng dimot e. Lah ya dikletak. Aku meng risi. Kowe ki rung operasi amandel to. Wah. Kok isih nyentol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman isi wong pengabit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman isi wong cempet-cempet. Pengabit, no, pengabit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku Dan. Ya, iya wis gawe wis. Karena samar pamoring sukma sinungmaya. Sinungmaya winayuwing ngasepi. Oh. Kocap acarita. Nalika semanten pus ginigit mestakane ing kilurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menapa tedhanipun Sang Argayaksa nalika semanten datan mubah datan musik kilurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kelaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawarsari merpeki unggane iki ora bagong. Ngedep aja pengilon. Hong milahing Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita, sak suwene kita wujud bagong kaya ngono, pono kawan. Aduh, pukulan. Thank you.
ana bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Panjenengan ulun ingkang tansah gagawi lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ing ngabdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya-kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas legane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun. Estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan, kepingin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayahan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong. Wonten dawuh apa ingkang dadi gegayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa karang kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mesthine dadi tanggung jawabing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teko-teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa karang kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyumurupi rusak ing desa karang kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling, yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane, mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagya trisang kapirangu rinangka kinampet kambe dodho sang regnaning bawana ya si tukang walang ati mekaten pukulun. Iya. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging elingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng-gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh pukulun. Lajeng kepareng paduka mula gagit kita panono kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Thank you.
panuwun tanpa pepindhan lajeng selajengipun niki pripun bu kula nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para pendhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagad kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani Tan Prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kula wau. Iya, iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita, Bagong. Nggih, ngestaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha pengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah titinan manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali mancing anggo kita. Nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhalo marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mungkin nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahake kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling nglawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu nglawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara pono kawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangasil Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyepoke ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Datosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kebareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kasuba, kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhalo marang negara Ngamarta, elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Nggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri mancing angganipun ingkang abdi. Kusik. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah mriku ingkang repot. Lah dipun kepareng-arengaken kula menika wujud buta. Kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko, wah menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing anggo kita. Nggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh,
Samirana lan warayang misikan makulingan limo. Bung, ladala. Panjen bener ngendikaning wangati ibu kula ingkang dawuh kelawan aku. Yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa. Karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Bikulun Bathara Bawonsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhu. Pandhu. Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Bang Wangaruna
Dine traning muga rapuh sataning kukila ring kanigara saketar mong kene donga sing pine panto kepetoking ayam bono mrak manguwa keng pagakan Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Iye, wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi Karang Kadempel? Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krono mesinipun Maduka Yayi Prabu tumuntun utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti mriksa kawontenanipun Kakang Semar nanging sabab menapa dening Paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun mriksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng tempuro Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun mriksa langkung rumiyin dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi, nadyan ingkang raka ing Ndorowati sampun sawetawis mboten pinanggih kelawan Kakang Semar Badranaya mila ingkang raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu malah saking pamrayoginipun ingkang raka ing Dwaraka monggo gandheng sak mangke ingkang raka sampun sowan wonten garing amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel. Yayi, rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja busekan kang pratangga busekan kang pratangga ing dereng ngantos parsa men Balwacana kasarusane men kula ra Semar Badranaya karya kagiyat sang Hyang Para Pandhawa. Den mrayitna smuriris smuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar ning apa malah kepasang yogya katuju ing ngene dene dina samengko Kakang Semar nedeng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang praja Ngamarta. Ora terlepat kula nyuwun pangapunten sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang boten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong.
Dumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiatan ning Bathos Suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong iso kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Saka Lima kudu golek ening nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Lah ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candhala. Mboten gething lan sengit kali pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapak sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Ngontenanipun karang kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten keparang sowan. Wonten magepokan lelampahan kalian Bagong nyatanipun sampun dipunaturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk melayu-melayu yo ngene matur Ndara Puntadewa sewu kelapatan diagung pangaksami nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Sratamta Hanirbaya Nirwikara Werkudara Janaka aja kaya bocah iki. Sing langit kelap-kelapaton lir kencanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan panwarat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werga ha kowe sapa ngaku Raden Janaka kowe ngerti arwa waja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal bojomu aku apal anakmu aku apal bojomu nang ndi-ndi teng trethek ana buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah sirah. Wah pecah genti kowe. Kowe. Ah. Ah. Rambuté digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Thank you.
Naka Werku Dara kalah. Koko Prabu Kasinggihan. Butane ampuh. Lehku seri. Rambute kaya aku. Lah wong ning dipadani rambute kok lara ati. Wah, sing madani wing wujud buta. Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangan. Po Kresna tan tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat diobatira jagat pangestungkur kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kuwi. Oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang, perang leren meneh ning warung ngobok kopi. Buta apa kae tibane Kiai Senjata Cakra lakon babar jatring wujud palake. Saya mulai timbang yang bodoh-bodoh. Wis malih, Pak. Wis ngono, Pak. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora terima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kusik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Sok kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku won mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun pirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang karang pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa-napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil, kudune sampeyan niku tansah cedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku wawane werna-werna, kawulane do ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa karo pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawangi isor sing mangsawang dhuwur terus. Mungkin nek klilipen ngrekoso lho sampean. Bener. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggateke, bener. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU.
bangun taman pariwisata gitu pak. Wes kesel bapak nih lo bagiannya Bagong bangun desa nih nih Bagong orang dibantu sampean-sampean orang bakal Bagong ngelakon bangun desa lah manunggaling sampean minangka gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampean mawi sesandingan kali para masyarakat kawula alit bangun pembangunan bangun desa bangun kutha supaya kabeh katon sae katon endah katon becik katon ayem lan katon tentrem mengko ndak salah sampean dirasani kawula lho nek wis kebacut ngrasani wah wis saya tipis kapercayaan ning kawula karo sampean saya ngrekoso sampean nek dadi nalendra ndara isi madu orang ngunak ke batok wiki dialem batok bolu isi madu rupa melek nanging pikiranmu wih becek hatimu becek matur suwun kula mboten butuh pengalem bono ning kula butuh kesangguhan sampean kesanggupanipun dolo-dolo supaya bangun desa sareng kayaan kula Agung bakal ndak sengkuyung Agung tak sengkuyung lahir batin pono kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin pono kawan Bagong aku yo nyengkuyung lahir batin anak sing ngerti karo wong tuwa iki meng kowe Pak. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedheng kalimbut. Tole muga-muga kelakon penjangkamu ponakawan.